Guru lan resi ing wayang iku ora mung tokoh pinter. Dueke minangka perlambang dalan kawruh. Lan kawruh iku salah siji jembatan penting tumuju hakikat ma'rifatullah. Nanging wayang uga menehi pepeling alus, ilmu ora mesti padha karo wening ati. Ana guru sing madangi, ana uga sing dadi ujian. Resi Durna ngambarake ilmu lahir sing dhuwur nanging isih kabendung keterikatan. Dueke guru agung, nanging atin isih kacekel utang budi lan kepentingan. Iki piwulang jero. Wong bisa ngerti auka ha perkara. Nanging yen ego durung luluh, ilmu bisa dadi tirai. Ing dalan marifat, ilmu kudu larut dadi kawicaksanan, ora mong manggon ing pikiran, nanging mudun dadi cahya ing ati. Resi Bisma iku lambang istiqomah lan sumpah batin. Janjine dicekel nganti pungkasan, sanajan kudu nandang lara. Iki nuduhak en kesetiaan marang Dharma butuh daya tahan sing ora sitik. Nanging ana uga pangeling alus, sumpah sing kaku tanpa keluesan. Rasa bisa nggau, wong tetep ana ing kahanan sing ora selaras. Makrifat embutuhake keteguhan, nanging uga kebeningan kanggo ngerti kapan kudu ngeculak. Resi abiasa ngambarake sumber kawruh lan kesadaran, asal usul kaya wit tua sing oyot, jero lan pangpens nglindungi oke haurip. Ing hakikat iki pralambang eling marang asal ruh. En manungsa ora mung badan sing liwat wektu. Nalika wong wiwit eling asal, rasa gumet alon-alon surut. Resi Krepa iku simbol netralitas lan kewaspadaan. Dheweke bisa ana ing tengah pusaran konflik tanpa gampang keseret. Iki kaya saksi batin ing enjero diri sing mung nyawang tanpa langsung ngadili. Ing perjalanan makrif, kemampuan dadi saksi iki penting banget. Amarga saka KN lahir kejernihan. Resi Narada bedaman duweke lambang ilham lan pangeling saka langit. Asring teka ngawa kabar utawa nyentil kesadaran nalika wong wiwit lali arah. Narada kaya suara alus ing enjero ati sing kadang ora kepenak dirungokak, nanging nyilametak. Ing hakikat iki pratanda tuntunan. Gusti bisa teka saka endiwe, kadang liwat kedadean sing ora dikira. Makna ged saka para guru lan resi iki yaiku dalan marang marifatullah. Ora mung butuh semangat, nanging uga pituduh lan kerendahan ati kanggo